Babaring gongso munya gending pramugari. Para tamu kasuwun idi pangestunipun ingkang wilujeng. Nuwun panjenenganipun Bapak Budiono sekalian Ibu Erna Indarti. Kawula dherekaken mondhongi Kusumaning Ayu Diska Nur Ayu Fatmawati. Sangking sasana Bali Mayangar. Kiyo kalenggahaken ing sasana Panjangga Mulya. Nulya kawula dherekaken sumangga. Ana cahya sumburat ing wanci enjang ing jagat wetan pernahe nalika samana Bagaskara nyunari bumi pertiwi pucuk ing aldaka kang kasaput ing pedhut kang peteng dedet angendan sineblak cahyaning Hyang Arka sakala kindang manghayat dadya hima himantaka amung karya swaraning kukila kang gumyak cacariwis wujuding cucuk kang oceh datan cicir cucak rawa datan kuciwa ana manuk podhang kang kumandhang yayahan ngidungake tetembangan winimbuh ana manuk jalak kang ngajingklak-jingklak ajak-ajak preksi penjak kencan kelawan preksi bayan emprit pipit lan urang-urangan nanging sruning kaendahan kasor kelawan prabaning kang anyar katon Tedak ira Kusumaning Ayu kang pindha Hapsari Kusumaning Ayu Diska Nur Ayu Fatmawati adhedhasar kenya kang sulistya pinatut ing busana kang sarwa retna ngenguwung cahyaning wong ayu dewi lamun to sinawang saking katebian katingal netra kang pinerbawa ing rasa tresna asih katingal grana kang ngrungi ladhi kang sinungging ing esem kang pahit madu pinastika kaya angel lamun to kakandha ya jagat dewa masih saning Bathara kaya jagat tan ana loro duh kusuma Gusti ingkang murba ya Kusumaning Ayu Diska Nur Ayu Fatmawati kahayap kang Rama Bapa Budiono kelawan kang Ibu Erna Indarti ngancik ing stinggil kandhek lampahir ninging cipta maneges marang panguwasaning Hyang Sukma apa kang den pepinta Kusumaning Ayu wong ayu Diska Nur Ayu Fatmawati meminta mring Gusti kang agarya jagat rahayu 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 sagung dumadi waduh ana kaendahan nggih ana dawuhmu apa mak coba to sawangen bendaramu Ayu Diska nduk katon sulistya ya mak oh tenan kok nduk winimbuh wadana kang sumunar kagawa sangka ati kang bungah nduk kaya ngono mak
Mula jroning rasa kabahagyan iki nggih rayu. Padha muji syukur ing ngarsaning Gusti muga teka kang jinangka dadi kang kaesti teguh yuwana ing salamiya. Amin ya rabbal alamin. Nuwun sanggya para lenggah. Kasembadan pamboyonging temanten saking sasana Bali Mayang Eru. Kusumaning Ayu Diska Nur Ayu Fatmawati. Pinundungan Kang Rama saha Ibu. Sembodo ngancik ing stinggih. Para-para ingkang samya angampil lampahing upacara. Pinatut busananing temanten kadang kula galeri cantik. Sinengkuyung kadang kula ingkang babar lestantunging kahanan Jack AV Multimedia Full HD Jalan Jenderal Sudirman Balong. Nuwun kadang kawula panata pita swara babaring gungso mugia kasirup jalaran swasana ingkang saya ngangsek wanci siling lampahing upacara datan dangu malih kawiwitan.